Manguning tias mok winangun hati manungsung ing ngomong sekewa kayune Purwasa Jati Om
wengi gumantine mangsa dewasane wanci wis manjing Madya Ratri. Dedeg demer bawaning dalutan wonten jan 8 lumaku kang kadul hamung lintang luku. Mawa Praba sumur-sumeblak ing langit biru ora mokal dadi manuntun kiblating wektu. Kawuriyan Sasadara Siniwaka aglar kang tarenggana sumewa mesemaratuning dalu ketingal pinastika panyayah Kenyaramaja kang wis ndungkap manjing jagating asmara. Mabukuh kang lintang muluh sinembung gemat tarung banyak ngarep kadi mesem Jaka Belek mermelek Jaka Tuwa mencorong mengku Prabawa. Angger kancang ambelake blateng lintang Bima Sakti katon Birawa kadya sing lagi Akarada marawasa naga Nemburnawa. Walta kaya mengkono sak lingsire wengi jaglu luruk rene kapiarsi. Sumusul bang wetan kang nelahi daya-daya ratu ning dalem nenggih kiloreh Petruk sarwi hanyekar. Wancine wis gara-gara kang kentor teki sameti amalati ganyo kiyang nganing kayon kayung yon sedulur budidaya kita kabeh kanca ngalake liyane lenga merintah praja kawujude papan pariwisata lan hasil karyane tangan kerajinan uga hasil bumi jolali Kawan tamu budaya kita
ibu mereka terus supragat sambat takut kaki lelaki denaki iku kaki sononya kuyo bambangmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinung bejo kemayangan unjuk syukur rasane Gusti kang nyipta jagat dene sampun paring pinten-pinten kanikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman sehingga saged tetunggilan mapan wonten ing dukuh sami narti gangsal RW setunggal Kepoh Sambi Kabupaten Boyolali. Matur nuwun dhateng panjenenganipun Bapak Parno selaku kepala desa. Lah tobat ora nyono ora nglegewa Petruk iso sowan ana dalem kene nderek mangayu bagi langganipun Ibu Suminah menika ngunduh mentu menika putra Wandanu inggih Mas Eko Purnomo. Mas Eko Purnomo putra saking Bapak Mardiono saha Ibu Giyem. Namung kalian suwargi Bapak Suwarsa utawi Kengwa utawa Pakne Gedhe wis dianggep kaya putrane dhewe. Nah, tobat semene tanggung jawabe Ibu Suminah nresnani marang kabeh para putra-putra, ora dibedak-bedake iki putra angkat, putra andanu utawa anak sing satu kabeh dirangkul padha. Mugi-mugi Ibu Suminah manggiya panjang yuswa, rejeki lumintu. Amin ya robbal alamin. Nyatane Mas Eko Purnomo yen kagungan rejeki ora didhahar dhewe, kepara bisa dirasake maring kabeh para baraya wagung. Petruk sak kanca ya melu ngrasake hasil jerih payahe Mas Eko Purnomo. Nah, tobat. Nggih, matur nuwun. Menika Petruk kalian para kadang abdi sampun kepareng sowan. Ibu Waranggana dalu menika alhamdulillah ya klebu komplit nadyan isih kurang siji. Ning niki ya wis komplit merga anak hilang wis bali meneh. Ilang ora lunga ning endi-endi ning nindakake palakrama. Iki alhamdulillah sing urung metu BPKB-ne mung arek Eka iki karo Fahmi. Fahmi BPKB ini perpanjangan apa ngarep dianyar keneh ya mbuh. Bakune kanca nyambut gawe entek ora entek dientekke pesindenem iku. Garing karo bakune. Kowe bayar aku 200 lek ora sudi. Isih bertahan telu-telu. Waris-waris duit-duit. Ora iso menang aku. Ha menang aku wis ta. Ayo kan entek apa kowe? Bur manuk tatane. Yen nganti jagomu kalah, ayo kowe minggat anak bojomu dadi kukupanku. Ora iso. Kowe nyekel sapa? Aku nyekel sing nyelentem. Ora dicekeli geblak ae ora kuwi. Iki dong apa to jake? Wah, piye ta Petruk iki? Aku nyekel jagoku ale. Kosek ta kowe iki ngapa? Iki lho, iki mau ora aku karo Bagong iki mau ora padha ndelok kesenengane dhewe-dhewe ta. Heeh, senengamu apa? Ah senengku olahraga kok mulo ya bangsa sing mambu olahraga aku ya ndelok. Aku ya olahraga. Kowe olahragane apa? Bal-balan. Alah, bal pirang-pirang go rebutan kuwi. Ya ta? Bal siji nggo rebutan wong akeh aku wis. Bal siji nggo wong siji kok. Apa kuwi? Lah ya timbang mung delok wong rebutan bal aku. Ha wong ki senengane dhewe kok. Sakarepmu, bakune kowe kalah ta kowe. Kowe ora iso menang karo aku. Alah, ngenten-tenan sik ya, ayo. Nek nganti menang aku gethok sirahmu. Ora nganti mak culek mripatmu. Ngene wae. Sadurunge rampung kowe geluto sik ya ta. Bagong den nothok sirahe gareng, gareng den nyulek mripate Bagong. Kowe nek wis rampung are apike. Halah. Wong saking senengku, Truk, saking senengku. Merga ya iki dadi apa kuwi sing diantu-antu marang kabeh
warga sak donya iki ya. Ning Nadianto mengkono wae kang garing apa dene Bagong. Ning ya tetep kudu mulat. Iki mung mujudake kanggo sarana hiburan ya ta? Nggih. Heeh. Iki harus seneng-seneng ngaturi Mas Garing sik ya diaturi pinarak kene. Ayo petuk serampat yo, serampat yo. Jan, sajake panjenengan ya melu mbyaking kahanan iki. Bab napa? Lah ya kuwi no, euforia perkara bola. Wah. Aku ana bolae malah ora keber garap bojo. Lah kok iso iki lho? Saben bengi tak tinggal nonton bal iki bojoku keter. Ayo, iki ora repen sawetara tetembangan. Nggih, leres. Kula nyuntulung Mbak Eka Suranti karo Mbak Eka Prihatinningsih. Ayo kene jumeneng wong loro kene. Saiki saka Mbak Eka Suranti sik. Ya. Apik ya, Rek? Yo. Saiki genti kacilik ya, Rek. Ya. Ning Jas ongkane
Nyamleng ora rusakmu, rusakku. Nyamleng kok menang kowe. Kring-kringan. Jas. Mas Gareng. Ngabani sing kempul. Oke, ngon. Kempul ngon. Gus. Kaum. Pindho ngon. Gus. Eka. Nggih. Ngabani sing kempul ya, Kak? Oh, nggih. Oh, sik cilik. Ulang. Ngabani sing kempul. Nggih. Wis ping 3 ta iki? Nggih. Ayo, oke, ya. Ya ora komplit kok. Kapat Pak Mangun ngono. Oh iya nganggo Pak. Lah ngono, ayo. Kene nguntok. Iya. Apa yo? Ayo. Ora Mas Mangun. Oh, buah. Ya. Ayo. Mas Mangun. Kang. Kapat. Papat. Pak De Mangun. Wah. Saiki 5. Ayo genting Mas Gareng. Lima ngon. Kalah. Mah apa-apa mah itu. Cangkeme kasar. Wong dikongkon wong tuwa kok bengok kah. Petong kok tak nang-nangan. Ya, oh. Weh, Mbah, piye tak? kutut nanggung kok losok jumong blung. Lah wong akon ping 5 kembule ya kowe. Ora sida tak ingun. Wis padha wae. Lagu lama. Gong. Ya. Tangane lho. Nek pas Gareng penak ya ngene aku. Ya. Ya, Mbak. Waduh. Enggak teledek. Sing kae wong sikih duit ya enak. Nano neno Eka cilik yo get. Nggih. Monggo monggo. Neno nano. Monggo monggo. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga mangga. Neno nano. Mangga mangga. Mangga. Pun. Lanjut. Nggih. Midhanget ingkang Anyang-anyang tapi. Mbak Eka Surati. Ayo. Pramitra kami Ora. Wilujeng rawuhipun para tamu sedaya. wis grapi ae. Sing marahi ning ndi entuk sangu ya. Lah iya. Yuk. Ah. Yuk Mas Gareng. Yuk.
dayang kumpan sampati Yom datang keterimane Ibu Suminah ya Mbak Eka Suranti karo Mbak Eka Walang Sangit. Leres Kang Petruk. Panjenengane piyai putri sing tanggung jawab gedhe marang kabeh para putra-putra. Nyatane kabeh putra wis pentas, nggih. Iki iso nglegake langsung nyuwargake sing wis murut kasedan jati, nggih. Aku tak nyuwun karo Mbak Fahmi sik. Mriki Mbak Fahmi ayo, mriki. Mangga. Ya Mbak Fahmi. Tega mriki kula asih Abang Fahmi ya kota senetani Mbak Fahmi. Selamat malam Mbak Fahmi. Selamat malam Mas Petruk. Nggih, sehat? Alhamdulillah sehat. Larise. Wah, wis kodang sinden serempang loh. Sinden apa? Serempang. Kok iso? Agar nyindan mesti aku serempang. Iya. Sinden. Oh ya Miss Universe ya. Miss Universe. Ya diaturke sik podang kuning. Bawani ya Mas, bawani. Nggih no dibawani. Ya Mbak, kaya ngapa suarane Mbak Fahmi? Nadyan wujud temong paksi Iki dandan sing glowing irunge tok. Apa yo ben Irunge tok glowing. lano Harga mirut citi koro Mas Gareng harga witalini berang nano halus manis tur mbrak hati ngitung apa Mas? ora ngitung Gelange anyar Mas. ngitung wetonmu. Terus Teko lunga minggat. ojo to. nano Wasuminggan kula nano golek isi podang janar hiba bungahing atiku nyanding bisa dadi tombo mangga yo langgame diaturke mangga ya Mbak iso
awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggone sing tak sayang obeng-obeng iterangku ngeleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya sing nyaman kleyang-kleyang tak salame cak ing ngepang kekancanan tak indik saka kaduman sarawi ngoceh dheweke ngale pencokan pikirku kompe seret ireng tak salah tambah manis ibu bunga yang lakon nyanding seliran ora bakal hatiku kaki balian yen si podang tutup hati kebranan ora manjur hatiku sansaya nduru tak senarani son sikatulur ing bendo ora krasa kaluyuran anggele sing tak sayang obeng-obeng mikir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya sing nyaman kleyang-kleyang tak salah rejo ing ngepang sarawe ngoceh dheweke ngalih pencokan lho kae tak suwun mbok aja ngiji podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak salah tambah manis ibu bunga yen pakon nyanding selirane ora bakal hatiku ketimbang liya yen si podang andutut ati kepranan ora madut hatiku sansaya ndedruk tak srarani son pikapulut ing bendo matur nuwun sampun dipun aturaken podang kuning monggo Mbak Ramil nggih ayo baik kene kuwi gak sapa ki sing setugel no oh ya ayo yo baik gudug rene ayo ki ngaturke gubuk asmara yo dibawani sik Kak nyingkar nyingkur kula nyuwun sing bawa Pak Sarmadi ayo mriki Pak Sar nek gawe story aku kangen bawa Mas Masa mau story ya. Oke. Mriki Pak Sar, maka. Nyingkar, nyingkur. Maka kayak gelinding mriki Pak Sar. Kok gelinding ya. Jarikmu nggih bol apa kuwi ya? Iki jarike anyar nek bandrole. Loh, lek Ibu Sarmadi ora kok nderek. Busar karo buser. Iki jane iki jarik apa androk? Wis ben wis spray kok. Ya, Mas. Kuwi Pak Sarmadi. Wah, nek ngemse klecam-klecem kaya ayu-ayu dhewe.
guyu karo diajari kepul njaluk disemak. Monggo nyingkar ya. Nyingkar nyingkur. Oh, jogete yen padha ditakluse joget kula, Pak. Oke. Oke. Tambahi meneh karo Pak Nyoto. Oke, tambahi lagu ya, Pak. Sapa jenenge mau? Wiwitane Ben kapok. Pak Susilo. oh nggih. Wiwitane nyingkar nyingkur. Enak. Lincem yen kemutan. Jejer kae grogi. Lah apa? Tepuk taman. Iya. Mau tepuk taman. Ya. Lingsem Mau ora ngono. lingsem yen mutan. Mbok yo nek ngagem niki dibenake sing sae to, Pak. Panjenengan Pak guru kula lho. Kowe kok anak tiri kok kok lungset dhewe iki wis kamu. Ya. Iki ora usah dicekeli to, ora mabur ha. Niki Kok meneh dilakban. tre mbledeh iki lho. Pancenane lho kuwi sak jam ukurane wis beda. Ya. Lelampahan kang kawuri. Kok bisik kok banter mentok Kak. Judek aku. Terus piye terus kok. Lelampahan wis kawuri. Alah pinter. Ya, Ora Pak guru kok alah pintere. Ora Ngerti digusukke. Tresno tulus. tresno tulus. Tulus ki anake Pak Sular. Tulus Nadyan madyaning buk asmara. Tepuk taman kagem. Ya, pripun Pak Susilo? Pripun? Ya, Pripun? Mas Rudi, ya. Oh, beres. Oke, beres. Ampun boleh kok capek gunung. Helm gunung kula aturi. Ya. Nggih, yo. Diatur nggih. Iki ra mung helm gunung iki nggih tuku sepeda gunung iso, Dek. Ya iya. Aku di sepeda. Mangga, ayo. Diatur nggih. Ya, Nduk. Yen luiwat. Yen liwat aku kelingan. Halo ele. Ubah kae. Yen tak goleren. Halo. Kebak tulisan. Paragon tundai se merawan.
wiwit besok ora bakal lali kupuk ae kebak crita wayah wengi nganti guru tari ya MC. pelatih tari. Lah iya. Ngesti Pandowo Semarang. Piye? Ya gerakane gampang. Le cendak-cendak iki lho. Lho cendak-cendak piye? Aku menyesuaikan karo dheweke. Bingung. Kepala pundak lutut kaki lho. Dene iki ditutke ora padha e. Ngapa ora padha wong yo duwe pundak, duwe lutut, duwe kaki lho. Lah nek tak tutke lutut kowe ning pundak iki. Lha salahe kok ora melu ning pundak. Lho pundak karo lutut padha wae kok. Wong kamu. Kok ora nek bedane. Ya gak lanjut. Saya sak jengkal wae. Tetetan sadrone datang luntur. Aku kok dadi karepku. Marek goleren ning gubuk asmara. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken gubuk asmara. Ayo jatahku ngene. Piye? Jare kok niroke joget. Ora padha kok. Ra iso nggon lutut pundak kaki mau ora padha kok. Lho yen padha jenenge fotokopi. Lah terus piye? Lho ki joget ya sak pokoke sing penting ki pas. Batas 100 kuwi. Heeh. Digawa sing bawa wisan. Yo Camping Gunung, Mbak Eka Suranti karo Mbak Eka Palang Sait. Ayo Oke. Ya Mbak Eka. Nano. Saben wengi nyawang Kula kentunaken kagem Mas Agil kangge tamba gelo. Ah iya. Ayo. Masalah kayak gini gara ngobablas munggahi piye ya Allah maksudnya bale ya Allah Apa tak ngapa? lale gara iki jegleng ngumpul bablas wis selat bale Ora balik to? ora bale bali anakmu kan bojomu rasane nang alangkung liwang-liwung. Wis pamit iki. Pamit piye? Wong nang ngisor ora munggul sawang dhuwur. Lah mau sampean selat ana? Sok maneh ya. Sok mau kuwi. Yo. Mosok pas garang pada netekek. Kok tekek piye to kowe iki? Ora. Wong sukmo. Oh ya awak. Maka yo Mbak Genti, Mbak Eka cilik. Apa? Sing dijembeng kono lek. Genti aku. Jenggleng kok jembeng. Jembleng. Ayo. Ayo. Kara enak kowe iki. Ayo. Saru. Urung. Surung. Garenge kok dolop. Yen Ya, nenek. sudah pernah. Sudah. Yen memajang mong karo jalur kuning. Yo. Masuk dalam bus. Komandan telepon saya ambil alih. Cocok aku. Ora agar basa ngono kuwi anake tegese ketrima iki. Komandan telepon nih. Lagi ngamuk Pak De. Iki Ayo tutungno. Iya, Ben. multi talent saya lagi. Heeh, yo. Bisa menteng nih. Ayo, gareng loreng. Kembang. Ya Mbak Eka. Kembang. Semangat.
duduk. Komandan yang perintah duduk. Apa-apa nek gawan manut ya lah. Lagi iki lho aku dinut karo wong iki lagi. Ya. Anakku karo aku ra manut. Ini anakmu sing nomor 1 ta, Dek? Sing Yo. Cilik. Pacitan sarwi Yo. Hai. Anake. ora nggo ngene. Wes, kok ora nyawa. Wah, aku mau tok pisan kok. Panas. Yo. Dan Hop, parian sik. Yo, Mbak Dar sini. Halo, halo. Ya, Mbak Dar. Duduk tanah. Nggo gawe sumur. Ku gawe sumur. Ibu Suminah. Ibu Suminah. Mugi panjang umur. Amin, amin. 100.000 kanggo Mbak Dar sini. Oke. Ya, enggak Mas Gareng iki. Oke. Nah, Terima kasih, terima kasih. Mbak Dar sini. Oke. Yo jejere. Halo, halo. Ana gabah Ana gabah. diwadahi tampah. Diwadahi tampah. Ibu Suminah. Ibu Suminah. Rezekine melimpah. Amin. Elok tenan jan. Dungane basa sing hebat-hebat. 100.000 kagem Mbak Fahmi. Nah. Oke. Ya, Mas Gareng. Lho, iki aku presenter ke. Mbak Fahmi iki. Oh, alah. kene mikir tak cekele. Nah. Yo, jejere Mbak Fahmi. Ana nenek oh. Gorang gareng. Gorang gareng. Kali Sing nganggo loreng. Pak Dekareng. Dalam. Jangan marah seperti ini. Iya, Dek. Aku matut sama kamu. Wong aku ya padamu dan bokokon. Mbak Suci mau wis. Mbak Suci. Sehat. Bar Mbak Suci siapa? Iki 100 Mbak Suci. Ya, Mas. Ngelongke dhewe ora iso, Pak. Ora tekan. Yo, yo. Oh, nggo olahraga, Dek. Iki mlaku ki aku wis tekan Salatiga lho iki. Ayo semangat, Dek. Totalitas, Dek. Totalitas. Iki ora total iki, aku wae metune kok. Yo, Mbak. No. Tak. Ora nesu to. Oh, teno kon ngeterke tok ora tau dinehi. Kancane kon medun kok nesu. Anono. Oh, edan. Bilani. Ya, Suci. Kono. Iya, Mbak Dita.
Terima kasih, matur nuwun. Dedhet demrabawaning ratri.